Kesayangan koyo ngopo rasane ati
Ika Rahma bolone akeh ya no. Nggih, Iki saking kadang-kadang Waranggana Tayum sampun samapta ing gati saweging diri saking medal saking sason rias alhamdulillah menika kathah sanget cacahipun ingkang paring badhe paring panglipur kunjuk dumateng panjenenganipun sedaya kadang tamu mligatur menika Sutrisno Pandemen Langen Beksan Tayub ingkang sak menika sampun keprang rawuh.